Oh iki menawi ngaten mawon. Beningan giya warakaken dhateng para kawula ing jagating Kasultanan Pajang. Badhe kula sayembarakaken dhateng sinten kemawon alit ngerangket agengipun mejahi Kakang Haryo Penangsang ing Kadipaten Jipang Panolan. Badhe kula ganjar bumi pati lan alas mentau sasigar semongko. Bumi pati sasigar semongko lan alas mentau. Nggih, menika kados ngaten ngestakaken dawuh dalem. Kula badhe perintah Dana Swara mbiwarakaken prakawis menika. Kula tenggo wonten. Sutawijaya lan kowe wasis. Kae ramamu wis kondur ambisi ing Kasultanan Pajang. Ngene ya Kaki. Danang Sutawijaya lan kowe wasis. Kowe bali dhisik nang Kasultanan, dene uwa bakal sowan ana ngersaning wakmu juru mertani. Ing papan kono bakal njaluk ketimbangan kepiye prayogane laku kowe besok sing nempel kawibawan ing Pajang Kanjeng. Menawi kersanipun kados ngaten sak sampunipun wigatosipun cekap enggal kunduran Kasultanan Pajang. Sing ati-ati ya, Ngger. Kono. Kados pundi menapa mboten wonten ingkang sayem kula awit kula sampun giya warakaken sinten ingkang saged mejahi Adipati Haryo Penangsang badhe kula ganjar. Nanging ngantos mriki dereng wonten pawartos babar pisan Kakang. Gusti Kanjeng kepareng njuk sisih nyuwun limpah. Ngantos kalenggan menika babar pisan setunggal kemawon dereng wonten kawula dalem ingkang wani nglebeti sayembara. Harus Kanjeng Sultan tepung gelar angin kula mbiwaraken ewadene sedaya kala wau wonten salah setunggalipun tiyang ingkang utus sayembara kala wau. Menawi kados mekaten menapa inggih badhe kelampahan kula piyambak ingkang badhe maju perang Kakang. Boten Gusti Kanjeng sampun kesesa ing penggalih. Atur menika kalenggan menika Gusti Patih Pramanca Negara ngantos jengkar saking pidaleman kepatihan namun pados sawung pinangka sinten kawula ingkang wani mejahi Haryo Penangsang. Menawi kados ngaten dipun tenggo Kakang. Kados Kakang. Sopo Kakang? Kula sowan Omong menapa Kakang? Kakang pemanah Kanjeng Sultan. saking pundi kemawon Kakang? Sowan dhateng ngersanipun Kakang Ki Juru Mertani. Kakang Juru Mertani Namun saderengipun ingkang ngaturaken sumpeming pangapunten. iki sampun kula tampi dawuh sami-sami Kakang Juru Mertani. Sanget anggen kula nampi. Kenging menapa panjenengan menika sampun sawetawis dangu boten nate rapuh wonten ing Kasultanan Pajang. Kenging menapa Kakang Juru Mertani? Boten wani sowan Kenging menapa? menawi boten wonten parangesokan. Kok ngowang-ngowahi arutan Kakang Juru Mertani? Kok kadingaren janur gunung sesarengan kalian Kakang pemanahan sajaipun wonten wigatos. Namung badhe nderek nyekseni kan. Nyekseni. Niki Maksud nyekseni menapa iki? iyi nyekseni wontenipun wara-wara ingkang sampun dipun biwarakaken menika Kanjeng. Sayembara Niki kados mekaten Kanjeng. kados pundi Kakang pemanahan? Leres Kanjeng Sultan. Kakang Juru Mertani menika saged dados seksi atur kula ing badhe konjuk ngresa dalem. Oh, ngaten.
ngingingi bab sayembara menawi wonten kepareng dalem sayembara menika kula pupu piyambak Kanjeng Sultan. Panjenengan pupu piyambak Nggih, sampun puningan galih saestu menika. sampun. Kados ngaten Kakang Dinten. Boten sisip aturipun pemanahan. Inggih kados mekaten. Inggih boten dados menapa? Malah langkung prayogi. Dados bumi pati sasigan semangka kalian alas mentau menika mangkinipun boten dawah dhateng sinten-sinten nanging dumawah dhateng panjenengan. Matur nuwun menawi dipun keparengaken. Oh inggih inggih. Nyuwun sewu. Ana Kanjeng Rama Sultan kepareng matur lepat nyun paksam. eneng apa Kang? Menawi Bapak pemanahan menika badhe ngrabasa perang wonten ing Kadipaten Jipang, keparengipun Danang Sutawijaya badhe nderek. Putraku, Danang Sutawijaya lan Wasis. Ibu Katimbalan, Ora susah dahar apa sing dadi kersane waktu pemanahan lan uga waktu juru mertani. Kowe isih cilik nggih. Tak umpamakake kowe kuwi isih jabang bayi sing durung cukup pupuk lefuyang. Tengko yen kulitmu nganti beset. Sapa sing kang bakal tanggung jawab kaya ngene iki ibu ora nirmakake nggih. Aja yo nggih Danang lapas. Katimbalan. Kuwi mau benerake ibumu Prameswari. Senajan to aku mau mungkar wa ambil. Yen tamen slira bisa kloron bakal derekake perang. Amangka perang ki mau kecep yo nggih. Ditulis ana nganggo aksara baik mau tetep kecil. Kula yo nggih sak kloron. Aja kowe derekake rapamu kemana. Nanging Sultan lan panjenengan Kanjeng Ibu. Kepiye kan? Menawi kula kemutan kedadosan wonten ing Pati Kudus, ngersa dalem Kanjeng Rama Sultan menika adep-adepan kalian Paman Adipati Penangsang. Raos sing batos kula mboten tarimah upami mboten wonten ing Pati Kudus badhe kula jangka-jangka piyambak Paman Adipati Penangsang. Wis to cukup ana dalem bae karo pun ibu yo nggih Danang Sutawijaya. Sewu Rama, menawi Kang Mas Danang Sutawijaya badhe nderek semanten ugi kula Rama, kula badhe nderek Kang Mas Danang Sutawijaya. Ora Bapak pemanahan iki tindake ora tindak pariwisata. Ning maju perang. Mengko yen nanti kena sasaraning gegaman, yen nanti ana apa-apane sing kelangan sapa? Aku. Aja Enjang sewu Kanjeng Sultan. Mboten kok kula nduga dawuh dalem mboten Kanjeng Sultan. Upami Danang lan Wasis menika gadah tekad ingkang kados mekaten pas. Lho. Iya, awet nalika ngersa dalem taksih muda karem olah kridaning kanuragan lan paperangan. Mila saksamunipun kagungan putra, putra panjenengan nular dhateng ngersa dalem pundi wonten jamaipun. Wah, menika dawah tebih saking